dipinangkani kawitaning sinawang ya nak. Oke. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi. Patra kok ceker. Masa ngene sampean. Ngene lho. Kawitaning sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak Kiki. Kok pusing to Mas? Kung cawi to men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini tadi arek-arek ini tadi agak gelentem ya, nadanya kerendahan loh. Ya enggak apa-apa, nanti tak marahnya ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, gimana sih? Enggak apal-apal. Ya, ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acarane no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-adan 2. Ora, daleme iki Patra yo ning arep SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa SD wis suwi yo diresmekne. Ya menawa kesapurane. Sok ben anggap dhewe. Yo. Ngono ya. Iya, yo saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh iya, aku suwi gak tau nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Iku mesti ra kenaneh iki. Nadane E. Pola. Wes D. Wes wancine tansah Puasno apa Mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati. Sanggas. Umpama lintang kaiso tak sambati mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati. Munggah nadane munggah. Kurang dhuwur nek. Asli
jenis ping 3. Lah iya ngono. Tapi luwali kabeh. Ora apa-apa no. Mergo anu Mas. Sampeyan iki kakek. Soale ngene, Huk. Aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki. Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya kan. Biar. B mayor berarti. Lagu akeh Kananku iki apa wi nadane? Saya tong ora pas. Maaf ya maaf. Kananku iki yen tak umpamake koyo cahya nembulan kang kalingan meko. Rev ya. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswating atiku kasayat welas rasamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larane atinde semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Tepuk tangannya mana buat ikan. Aja. Bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok yo. Au. Apa no? Siap Mas. Au. Apa toh? Apa? Lebih Mas. Kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan Mas. Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Kena ampal. Kadung nyanyi penana. Tapi kok mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Enggak lirek ya Mas. Ya. Lawas jek apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? Mumpung penontonnya masih banyak, iya no. Kita tampilkan sindengan Mayangkara. Iya. Diiringi dengan spot. Apa? Jaibongan. Oke. Malang keke Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik koyo ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa laku wis bingung lho.
kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sine main kanan renek sing ra iso. Ya, Mas. Iso pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Malah entak tak turun tak tuk entak. Ampun baik-baik saja. Ana ngaten. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Au. Walang kekek menclok ning tenggo. Mabar maneh menclok nang pari. Aja ngenyek ya, Mas. Karo wong wedok yen ditinggal. Yo, aus. Aus.
yen tuwa sithik Mas gregetne ati ganti iya akhirnya kelapi ya apik Mas ora iso ngendang iso nyawang ora iso gadang walang kekek menclokne ngepari mabur dukur menclokne sawi aja nganyek ya Mas karo wanita yen kadung mesu ora lalagowo walang kekek menclak ning sawah berat dukur menclak ning tapak muga-muga ya Mas samayang ora lokak rezekine kata barokah sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit walang sangit ya nak sampean lho ngelokne nyapon sampean apa iso njukit ngene iki gak iso aku Mas Bambang urung meneng Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to Bon ora iso lho nak aku iya ya iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyandeng titik men Mas alah wis pokok rata pokoke joget ora adil iki wis adil kene iki nyanyine apa neh nyanyi no dikancani sapa duh berempat dong kita walang sangit kakek ora itu oh sini yes ngomong sitok kangelan ditambah telu nah ini ya Ora makan, Pak. ora Oh, makan. pakai ini Iya toh, Pak. mie kok mie Oh, Pak Ya, D Pak. rumah saya bakul sempol Pak D Pak, Mbah nek. Mbah, kuwi ngono kong kuwi ngono apa? lek kok iso celeng lho lek Piye to kupinge jane? kok iso tekan celeng baguse kaya Pak Di aku putune sapa nyanyi ya aku wis gedhe halo sapa dipasne sik tanadane dipasne sik apa neh to iki Pak Di aku putune sapa asal aku wis gedhe desane lho sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina nelongso pagi aku putune sapa enak
huksa huksa sedulur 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 barongan rai belit asine koyo malih huksa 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 sedulur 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 huksa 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 sedulur ya aku putune sapa aku wis gede besok sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina saya dolanan beluke kagen pun. Ya kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho Mas. Anu kowe njajal namanya lek durian beluk Duduk kuwi. Duduk kuwi. Sing agaman ireng lho. Iya. kadang sing tak Ya nak nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget nak. Ya, dikae sing lah iki mawur tira nyanyi lagune seragenan itu Iya. ibu-ibu wis tangane sing ngowel ngowel beb Mas Ayae mergo gemes dilek sama tok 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 jlang tok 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 jlang Lah yo gemes pengen ih ngono. wah jan enak ya Mas Ayae Enak. manjlang apa jan Kowe pomo wonge gedhi no kuwi pas yo pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhi yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. lho Apa sing gedhi? lek gedhi ngono Lek gedhi. lek cilik malah wus Ngompos. Wis. Tahu nih blas yo. Apa? Apa lagune nak? apa Ya. lagu baru ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar Mas Ya. yo aduh sayang ngapun otak Pane kaya dirubung gurem. dene sak pira dene ya pas berarti Mas Bisma langsung kotak-kotak yuk Ya. ya kita pemanasan dulu Oke, oke. Nah, Sini. Bapak Ibu, para posisi mana suaranya apa melak bengak nyapa musisi. musisi Oh iya iya. musisi Lagi. musisi mana suaranya yang di sebelah sini mana suaranya masih semangat Ibu masih yang di sebelah sini mana suaranya yang di sebelah sini mana suaranya Mana suaranya? yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya Ini kan Mas untuk Bisma. kancane. aduh sayang ngapun saestu yen dereng sampun lurung omongan Kotak-kotak. nyempluk pusakamu Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge mbok. ya gitu gelek Ya. Kangge sesuk. ketak gulune
Yo, Tinggal pajangan. rumah saya udah sidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Jangan kotak-kotak ya, yuk. Ayo Kara. Yang semadang, yang semadang. Au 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 au. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele, rasane kok padha tuku tempe ning ngene. Rasane Apa kuwi kae? paringan Mas. Astagfirullah. Aku yo sampun nesu. Ape iso rasa kudu nganggo mecuci eman paras bagus mundak ketok karo. Anggite pekancane ra plepeken ngono wae piye. Keluke lek ambune baby ki ngono sik ra apa-apa Mas, ketombo luwe. Ambune? Ambune badhek. Lah iya. Aku Lara ning irung. kaya sapi ya Roman. Seneng adon lho. Terus Adon. ning ngono iki ana liquid e. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, coba Ya. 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 Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah Sopan, dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah ini. Kok ngapain saya kon. Ini loh nak ini Jepang ini. Ini keluarga besar nih. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Gak iso aku lagu kuwi. Anu Mbak, lek jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan tadi. Gak iso aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pajan cuwocok sama lagune. Apa lagune? Ayo Mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe. Say. Hamaraga bebareng-barengake. Sebabe Aku dijodohne karo malah karo sugih kae. Wis cukup mong semene wae. Aku ya pengen sugih. Piye? taman wis sugih. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengana mesti balo. Anggere tibane Tali Niken Salindri tak simpen tekan ning pati. Niken Salindri tresno wujud tukang suci. Au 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 au. Iki kesenian apa? Apa kau lagi ngono? Iya. Kepara nyongot nih. Dadek kena. Ya. Ya, tali kota. Nini dia tak titis tak ting tak ting tak titis. Ayo Pak Bot. Bos sambul sange. Nah. Jalan.
meneh sing nyanyi nih kan Salindi. Lah, Sing seneng aku. Wah tenan kono. Tenan. Carane ndidah mutiara kependem. Nah, lagu lawas dididah. Ya, iki sono wektu awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing arepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini. Wow. Jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Ya nak, tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya lho. Anteng, si antusias, coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas, disorot sik penontonnya. Penonton Mas Leting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah. Warga Sumber Petung. Sumber Petung. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Allah. Sing tresno karo sampean sawan sing tunggul. Terus ngene iki kan ya malih sungkan arep ngowahi lagu apa neh Mas? Sampean nyanyi apa lho sembarang ngentut ta sampean dirungokne ngene. Saking cintane. Ya aja ning kene, mergo saking senenge. Aja meneh karo blegere roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas ulap Bapak Ibu tepat kene. Ulap. Sing sari malah melek ngene. Wis ngono lagune apa manut wis. Ayo. Ya. Nek. Aneh. Dong Mas Bambang. Dadi mong nginggu ka macan turu mah lho. Apa? Mutiara kependem macan turu. Ya njumbuhke kahanan wong iki ngono. Yang semangat dong, yang semangat dong. Sayang, makan sayang. Gak ngerti Mas. Rong aku belum ngedumne MBG. Ya ndek HP lho, Mbak. Ora. Pengen nyar HP-ne. Kulino ngedum MBG. Yalah. Ya. Trata tak disin tak mundul. Yuk. Seka. Mbok. Neno. Oh ya ora kena ya digeseka. Ha iso.